Niki ne, napa? Niki pinteran niki pun. Sami 17 nian. Iya. Kan 17 sih pun. Sing pucuke mboten ngene sing napa sing putih niki. Iki lha urus insyaallah. Custom dewi lho bapak ini. Saya belajar ketemu di Pak. Kalau kan kula ten iki ten SMP. Oh, STM lho mboten. Mboten nah. Mboten. Oh, niki kan nyambung STM ini panahan. Oh. Nggih. Ya saya ya. Monggo iki mboten murah kok ndi mong. Sangyo, sing niku sing panjang 80 lah. Kalau drawbacknya tinggi lengannya kan semakin tinggi. Nah, mentok-mentok mesti ini kini jujur, mesti akan sisa. Penyerang tali lah full draw ni. Terangkan full draw penuh nanti masih ada sisa. Kalau ini kini pas mentok masuk.